Kira tangan orang wong loro ndak kuat ya. Niku nggih kalih tangan. Ngono lur, trike didongkrak. Oh, nggih nggih nggih. Pak. Jadi harus pakai teknik. Wes, spoiler lan lur. Oh. Gamble. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, YouTuber Desa, YouTuber Gunung dari Blitar Selatan ya. Oke, sahabat desa, di video kali ini saya berada di daerah Kali Tengah, Dusun Kali Tengah, Kecamatan Pangrujo, Kabupaten Blitar, Jawa Timur lho. Dan di sini saya ketemu dengan Bapak Limas, Pak. Pak Tuwo iki. Bapak pengamanan di kampungku lho, Bapak Tuwo. Nah, iki sedang panen telo. Tiga gaplek lur. Nah, ini bahan pokok tiwul. Niki telo napa, Pak? Telo karet ijo. Telo karet ijo lur. Dan ini Bapak iki nyemproti enek rayape jere. Pangan rayap nih. Gara cuaca dereng siang dereng panas nggih, Pak? Kurang panas. Lha nggih. Berarti niki nganu telone sak ngandap ndane jenengan nggih? Heeh. Oh, nggih. Berarti dereng mantun nggih niki. Lur telo karet ijo. Nah, ini kilek oncek telo nang kuwi lho, gayup-yup ngono kuwi lho. Oma-oman. Lah niki lho, ngrekam Pak Wo. Wong nggih. Ini salah satu tokoh Bapak di kampungku lur. Satu kalih nggen kula satu RT nggih. Satu RT dan satu dukuan RT. Bapak keamanan di kampung kulur Bapak tua ini. Oke, kula tak tumut mereka. Gelaran dijebol nih delok wae telo lur. Telo karet ijo nggih. Nah itu wite sak mono dawane lur kuwi kek wite nggih wine taun ngajeng nggih Pak Wo. Wine taun ngarep lur dure ada 3 meter itu tingginya nganune wite lur. Wah sak mono. Berarti niki lek dibakar mendemi nggih? Ora. Lah tirase lek karet mendemi Pak Wo. Lek sing niki mboten. Pohonnya tinggi-tinggi lor. Dawur-dawur. Nah, jadi kayak gitu. Di sukani klante ya. Di klante. Ini gue nggih, kali tangan. Ngono lor, triknya didongkrak. Nggih. Nah, jadi harus pakai teknik. Wes, spoiler lan lur. Oh. Gamble. Telo karet ijo. Berarti niku setunggal wit wonten kalih kilo luwih nggih. Nggih. Paling gedhe ana 5 kilo lho. Niku nggih. Oh, nggih. Oh, tekniknya ngoten nggih. Enggak patek ngoyo.
Poh, poi. Gambel ya Allah. Poh. Lah niku 5 kilo wonten, Pak, poh. 10 kilo. Kilo lur lan. Poi, poh, gambel iki cek rong wit. Berarti Mas Sami kalih ketan nggih? Heeh. Nggih, nggih. Lek sing karet sing mendem kan kenaane pripun mboten coklat nenten iki to? Tadi putih. Kuwi telo sembong. Oh, sembong nggih. Heeh. Nggih, nggih. Saya tandur mbahmu anu. Nggih. Bang, ayo ndrek anu siang. Nggih, niki pun. Lelor. Dadi meskipun batangnya enggak dinganu tetap kena, lho, Kak. Oh. Lelor. Gambele. Ah, wow. Kayak mboten-mboten sing ceklek nggih, lek ngaten. Ora. Lah nggih. Dawane wite. Niki. Wah, sak ke atas sak ngalar nggih. Wah. Itu kali nang luar. Niki. Jadi kayak gini lur. Ini sebagian udah dikerawain. Nah niki nggih sing dikerawain tikus. Heeh, kuwi. Nah iki lur, iki dikerawain tikus. Tikus iki. Tikus. Tapi ya ora jentekne wae sing ngene. Jadi enggak begitu apa ya? Ngoyo. Trike ngono kuwi lur, nek jebol dhewe. Ning lek kalih tangan beh kabutan berarti nggih. Hah? Yang kalih-kalih tangan ngoten. Aku ora ngalih men ndak kuat. Mboten kiat nggih. Ndak kuat. Wah, mari jan gembel lur. Wis. Iki cek petang wete semene lho. Nggih, nggih. Oh, kenging niki ditape. Pak Mujito. Ini Pak Tua telone ampuh. Harapan kae lho kae. Ayo nalar, wae lan gembele. Ini Pak Tua telone. Berarti ini kira bar telo langsung dilajoni pindah. Digulut meh. Joko rendang. Rendang lan iki pun prembang-prembang mawon. Iya kuwi lho, ndah. Nyamari. Nang nggih. Nggih. Tapi lek karo iki dongkrak niku nggih. Kan kok si anak wong kaya ngono wong tani. Tandurane telo kae wong ngendi. Yang Wonogiri terus tiang pundi niku? Berang Kidul Jogja niku. Gunung Kidul niku nggih tasik napa nggih sami ya Pak Po nggih gabung nggih gaplek diwul nggih wonten tasikan panganane ya nggih enggak gur mlitar tok iya lho diwul ben kula niku diwule kados ngono kopiah oh ireng ngaten pas gaplek ya lah pas nika bar gaplek terus jawah nika oh dereng sedanten tasik wonten pedesane ta tegile lah iya
Bilang nggih. Naik lur, gembel kaya ngene lur. Oh. Jan, iki sak wit tak ngangkat lur. Heeh. Kapan iki, Bang? Kapan? Oh. Ya enak 10 kilo lur sak wit. Jan, tenan. Kapan? Nggih, nggih, Pak. Wah. Ketok. Oh iya. Kenging iki diketok. Kenek lho. Oh, lur aku malah malah cekeki iki engko. Tenan. Nggih. Nggih. Neresne iki kok wau. Lah, ewangi buta mriko. Oh. Wis durung lur apa teh sak wet. Sita anak 10 kilo. Wah. Nggih, mengke sing ningali. Nggih, Pak, nggih. Neng apa YouTube? Nggih, teng YouTube. Nggih. Nah, iki lho dadi lek oncek-oncek ning ngene iki gawe yop-yop sangka blarak. Pun menggah-menggah. Mun iki gambar kuwi nang kono ya ketara. Nggih, ketawis. Tawis menggah, mungkin semerep Pak wah ngono. Wah iki telone ngarepan iki. Telone ndak umum wae. Nah, dadi Pak Wah ini ini lho. Lek mepe iki lemeke kayu telo lur. Nah, kayu telo. Kayu telo. Iki lek kanan tangga resik. Oh nggih nggih. Gableke ora dimba lemah. Berarti mboten ditutup? Eh, enggak. Tapi mboten klet lemah ngoten nggih. Lemah ndak iso klet. Oh nggih nggih. Ini iki ndak iso klet. Nggih. Gableke tetap aman. Oke ya, sahabat desa mungkin gitu dulu videonya. Disambung di konten-konten selanjutnya. Aku matur suwun buat Bapak Tuwoh sing pun purun tak rekam panen telone lur. Ini Bapak keamanan di kampungku. Bapak Limas nggih. Limas nggih nggih, Limas kali tengah nggih. Bapak Tuwoh ini. Oh nggih. Nggih. Buat sahabat desa terima kasih waktunya yang udah nonton. Saya apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Sampai jumpa di konten-konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.